wayahe poso-poso, wayahe zakat-zakat, wayahe sholat tahajud, tahajud, wayahe duha-duha. Nggih, takwa dan Allah subhanahu wa ta'ala. Fal yakulu qawlan sadidan, nampun wong tua niku takwa dan Allah subhanahu wa ta'ala, ten anak qawlan sadidan, ucapane nang anak niku jujur apik lan bagus, maka anak dari kecil enten gene mriku dikei contoh omongan-omongan sing enak. Lah wong tuwa sak mangken niku kadang kala protesi nang anak kenemenen tapi gak ngilingi nek kapan awake gak ngekei ucapan contoh sing sing bagus. Wayahe kok ana wong nagih nak waran bapak ibu gak anak metung. Anak diweruhi napa ngene yo? Bojo kok pokoke enak ana wong ngene iki teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masa modele sewopan waran bapak ibu gak anak. Lho apa, Pak? Wis pokoke waran ngono ae. Lah niku napa mboten? Enten lho mboten. Wong ngeten kok mboten. Lah, enten mriku gak ngerti, ya. Ana akhire teko temenan ramune diwara bapak mboten enten. Napa? Ibu mboten? Mboten enten. Niki pendidikan-pendidikan dari mulai kecil niku kudu dikei pendidikan akhlak lebih dulu. Adab lebih dulu dengan cara ucapan dan tindakan-tindakan yang menunjukkan ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kali sampai ini standar malik kali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman kali kula niki umat Kanjeng Nabi. Nak kapan kula kali sampean gak diakoni umat Kanjeng Nabi, susah napa mboten? Susah. Matur Kanjeng Nabi, laisa minna. Duduk boloku. Duduk golonganku, terus Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna. Sinten niku malam napa? Yarham saghirana. Ini ku wong sing gak welas, gak cinta, gak sayang tenggene anak anak kecil. Walam yuakir kobirana. Sing kecing cilik gak iso ngurmati nang wong wong tua. Dua permasalahan. Kira-kira sampean kali kula niki nuntut dimulyakno, dihormati sing cilik napa sampean mulyakno sing cilik? Mulyakno. Kepingin dadi wong sing iso dimulyakno ya kudu iso mulyakno. Matur yai kula. Al-Mawfur lah. Romo Kyai Haji Mashhuri. Nah, matur ngeten. Kon wajib ngurmati. Ya gak wajib dihormati. Maknane napa ketika kita napa? Bereaksi kumpul dengan siapapun, kita wajib menghormati sesama siapapun. Apa maneh guru? Guru. Apa maneh wong tuwa? Wong tuwa. Nah, gak wajib kalau kali sampai dihormati. Tapi mendidik dan awak dewe ini wajib menghormati sesama. Kita tidak wajib dihormati. Jadi ini wong saiki gak gila hormat. Nah, berkaitan dengan ucapan yang baik yang kita contohkan terhadap anak, akhlak terhadap anak, niku manusia niki